Sugeng pepanggihan kalian kawula Pendeta Budi Setiawan saking GKJ Randu Blatung, Klasis Blora Bojo Negoro. Sumangga saderengipun kita sesarengan gilut-gilut pangantikanipun Gusti, kita sami ndedonga nyuwun panuntuning Sang Roh Suci. Gusti Allah Sang Romo, kawula kepingin sanget gilut-gilut pangantika paduka. Karso Roh Suci paduka mitulungi kawula, temahan kawula mangertos menapa ingkang dados dawuh paduka. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, ing wanci menika kita badhe gilut-gilut pangantikanipun Gusti sinarengan kalian renungan harian Sabdo Winedhar dinten Jemuah tanggal 17 Mei 2021 kanthi jejer paring kaunggulan. Dene menapa ingkang dados dawuhipun Gusti dipun pendhet saking 1 Korintus 11 ayat 50 ngantos dumugi 57. Nats ingkang badhe kita gilut-gilut nggih menika 1 Korintus 11 ayat 57 ingkang mekaten pangantikanipun Gusti. Nanging puji syukur unjuk ing ngarsane Gusti Allah kang paring kaunggulan marang kita marga saka Gusti Yesus Kristus Gusti kita. Para sedherek ingkang kinasih, saperangan pasamuan ing Korinta tasih wonten ingkang nampik bab patangening tiang pecah. Jalaran tasih kagubel lan dipun kuwaosi dening pamikiraning kadagingan. Pilih mokal menawi badan ingkang daging menika saged salin rupi dados badan karohanen. Milanipun Rasul Paulus paring pangertosan bab menika kanthi bandingaken daginge manungsa menika beda kalian daginge kewan. Badan kaswargan beda kalian badan kadonyan. Cahyane kang ana ing swarga beda kalian kang ana ing bumi lan sak lajengipun. Kegayutan kalian perkawis menika Rasul Paulus ngantepaken piwulang bab anggening pakaryanipun Gusti Allah lumantar Gusti Yesus ingkang sampun ngawonaken pejah lan panguwasing dosa. He pati, ana ing ngendi kaunggulanmu? He pati, ana ing ngendi entukmu? Kados dene ingkang sinerat saking ayat 50. Ayat menika sejatosipun kapendhet saking kitab Hosea 13 ayat 11. Ingkang sewau kapratelakaken sesambetan kalian paukuman ingkang kadawahaken dateng Efraim. Ananging lumantar wungunipun Gusti Yesus Kristus protingkahing pejah sampun kakawonaken. Menawi sakderengipun menika minangka pawarta sing paukuman tumrap umatipun Gusti, sak menika sak sampunipun Gusti wungu dados tembung wewada dhateng panguwasing pejah ingkang sampun kakawonaken tining pangurbanipun Gusti Yesus. Awit saking pakaryanipun Gusti Yesus Kristus, kita perlu ngaturaken panuwun syukur dumateng Gusti Allah. Awit panjenenganipun sampun paring kaunggulan dumateng kita awit saking Gusti Yesus Kristus Gusti kita. Amin.